Wong sekti kuwi dudu wong sing kebal. Dudu wong sing iso ndelok sing ora katon. Lan dudu wong sing seneng dianggep duwe isi. Merga kuwi kerep mung bungkus njaba. Akeh wong kemlinti nganggo bungkus spiritual, omongane dhuwur nanging atine isih reget. Nesu isih njebluk, iri isih urip, pamrih isih kandel lan isih kepengin dihormati. Kuwi dudu kasekten, kuwi mung nepsu sing didandani nganggo tembung alus. Wong sing tenan sekti kuwi dudu sing menang ngalahke liyan, nanging sing menang ngalahke awake dhewe. Iso nahan cangkeme nalika panas, iso ngendhaleni ati nalika iri, lan ora mabuk nalika dipuji. Ora ambruk nalika dihina. Merga sing paling galak kuwi dudu njaba, nanging akumu dhewe. Yen isih seneng dipuji lan isih kepengin menang dhewe, aja kesusu ngomong bab kasekten. Kasekten sejati kuwi gawe batinmu resik, andhap asor, lan tetep sujud eling marang Gusti.